Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisah utawi iki pengucap utawa dawuh kang nomor 5. Dadi iki saking bab kalih-kalih iki maqalah sing nomor 5. Dan kitab asline kanca Gangsa. Jangan kau sebut. Kau jauh sedih lah, kau jauh lemari. Makalah nomor 5. Ini kita tetap penting juga coba. Katakan apa kesane, jangan dimungkin. Rata-rata mantap dengan si. Ini mesti terangke gun kita nomor 5. Kita apa? Oh ya gitu. An Utsman radhiyallahu anhu. Utawi iki saking Sayyidina Utsman bin Affan. Pokoke yen asar dan hadis niku nak sebutane Utsman niku berarti sing dimaksud Utsman bin Affan. Nampamane ana An Al Faruq berarti saking Umar bin Kata dan rutin dan aneh gambar. Radhiyallahu anhu, Allah Ta'ala para ridho marang Sayyidina Utsman. Itu kan pun kitab-kitab hadis niku sedanten nyebutaken radhiyallahu anhu niku mula awake dhewe ra ketan setahun sesasi niku melu-melu. Asmane kalbas kawan disebut terus awake dhewe nyari radhiyallahu. Iku jane kita ndongake khalifah papat ning jane gundunga gawake dhewe iku jane ngoten kok dhewe urip-urian apa urip-urian ndongake sahabat ben dongane bali tengene piyambak niku kudu mudeng ngoten jenengan ndongake Sayyidina Abu Bakar ya ora apa kuwale nggih kudune Sayyidina Abu Bakar sing nggih ndungake jenengan. Jenengan ndungake piyambak Yesus wae. Mula niku ora kok kuwale. Ning pancen ku bali. Maksude bali niku napa niku? Tarotine bali teng awake piyambak. Ham utawi merhate no. Dadi hamun. Hamun ya. Hamud dunya utawi merhatinake. Merhatinake perkara apa dunya. Nyedhake ngono maksude niku. Iku kan tengen pujian iku ngono sing dikuli hamin, dikuli hamin saking sekabehane kesedihan sing nyedhake. Kabeh sedhewe. Nah. Ya Rabbana. Ya Rabbana bin Aikalin Nuran ya Rabbana Abdi. Utuh. Kenapa? Oh iya, ya sirlana kullal umuri wa'a bina min kulli hammin au bala au anu. Aku guna diri kadang aku jenak orang pas-pas bareng nekat tadi. Contohnya nanti apa nak tarweh ngeres teko dengo wa dzurriyyatina ngono
kalau itu rapas bareng nekat kan. Waduri atina. Ana sing waduri atina ya. Dibenahi ku nekat. Kelingan pisan sesuk lalu nah. Ya sir lana ya Allah penyen paringake gampil dateng kula sedaya. Ya sulana kullal umur sekabehaning saben-saben perkara. Wa afina lan penyen paringi maaf pangapunten dateng kula sedaya penyen paringi bebas dateng kula sedaya mingkuli saking sekabehane amin babak sing nyedhiake au bala utawa barang sing wujud bala au anu utawi babak sing marake menani hal-hal negatif sing iso ngenani kula sedaya kudu ngene yasir lana niku. Nah niku kan yasir lana iku kan njaluk gampang nang Allah Taala biwasilati Syahdul Qadir al Jilani. Niku mesti nah maca niku arahe niku njaluk karomah barokah saking Syahdul Qadir al Jilani. Hamu utawi merehatinake nyedihake letak kesedihan adunya dalam urusan dunia ini dalam perkara dunia iku apa? Zulmatun iku marahake iku pepetek fil kalbi yang dalam hati. Nah, jadi wong-wong sing merehatinake dunya utawa dunya kuwi dadi apa marake sedih, marake susah. Niku artine apa? Apa? Peteng. Sing marake peteng atimu ya apa? Mergo jenengan prihatin ke dunya. Ya ngono. Dadi wong sing pikirane iki meluru nyang dunya. Utawa mergo dunya atine dadi sedih. Atine dadi prihatin. Pikirane dadi sumpek. Iki marake atine peteng. Iki mboten. Ngrasake jenengan. Oh iya. Nah guru ra salat iki ya ora peteng. Ora ngaji ya lah biasa. Anggere dite kecethel sithik. Ayo peteng ya ta. Ora dibayar ya. Peteng. Ngono. Dibayar kurang peteng. Bisa diwero kek. Ala ora padha peteng. Ayo desa njenengan mbakone payu kek diwer kabeh apa padang. Sana limpah. Wah begitu nopo ya terus ketemu bojone. Bune lho wis nampa semene. Ya Pak, kelingan ya sesuk ya jatuh tempo. Wah peteng. Lemu padang iki geser delok. Lha saiki kuat bertahan pirang dina to duit mbak jenengan. Hai. Lah, nak jenengan ora prihatin, ora sedih mergo donya ora masalah. Ning nalika jenengan lekas sedih mergo donya, lekas buneh mergo donya, lekas duwe rasa prihatin marang donya, niki artine peteng. Wong sing duwe lakon poso semene dina ben kok gaweane lancar, peteng artine ora marang ibadah. Mergo niki ibadah mung krana golek pendak bunyi sholat hajat dan cita-cita dunia yang tercapai orang marah kepadang di sholat hajat mereka sholat hajat itu berkandung merenggok dunia hati ini mesti betul. Ini mungkin kaitannya kalau hadis lihat yang mau nanti kalau terang orang yang isu-isuan hati ini mesti perkara dunia mula Allah enggak sedih cepat soalnya ah. Urun tekan akhirat sedek, akhir mati juga sedek. Mulan jalan jalan keluar perut dunia, ampun marah kesusahan. Ya. Oh, sebenarnya minta untuk kau harus membayar santai wahai. Urun santai. Nasek sesasi dah kuat langsung. Alah cipung neh kono pak, penyok kabeh.
Jadi aja sedih mergo urusan dunia, engko atine ndak peteng. Nek atine wis peteng iku nyawang sembarang kali. Niku ya ora beres kabeh. No. Nyawang sego ora ketok sego. Niku. Soale atine peteng sih. Niku. Mula nek lak njok ana perumpamaan kae, wong sing agek jatuh cinta iki telak lencung kaya coklat itu. Lho atine seneng, nek atine seneng nek nyawang apa lak sarwa apa ya? Iki betul. Nek atine sesat, susah. Hah? Atine susah iki nyawang apike kaya ngopo kuwi ketok Allah. Mulane atine digawe seneng ngoten. Lah ben seneng kepriye? Wahamul akhirati lan utawi wong sing mrehatenake pikirane gam napa susah mergo mikir apa al akhirati mikir akhirat nurun iku dadi pepadang fil qalbi ana ing dalem ati. Dadi wong sing pikiran karo atine temuju marang dunya terus-terusan atine dadi peteng. Nena ati lo pikiran ini merasa terus-terusan kadang kalau yang akhirat ati ini jadi padang. Menunggui sholat padang. Ini ya bersholat padang betul. Biru mesti jenengan sholat ya karung gerung brudel lah ya. Sholat marake padang, beradaan akhirat marake padang, ngaji marake padang. Keplek kali. Keplek peteng-peteng orang-orang padang. Lha kok ketok seneng? Eleh, wong keplek iki ketok seneng nang nggon ning ngene elek wae. Seneng lho. Wes ketok tandone unine elek iki kuwi ya peteng. Lho iki. Ora nang iki wong keplek iki menangi unine apik ya. Kalah unine elek, menang unine ya elek ku main. Nek nang ngejit apa nang unine elek. Ya rada riko to. Niki bedane ngono kuwi. Mula kadang ana dilema. Lah wong pengajian kok kiyaine unine elek kabeh. Iki jane ngaji apa main? Kira-kira jenengan senengane sing piye? Piye ne? Lah sing unen elek-elek ka to. Iki dilema anak ngoten niku. Niku marake ketoke pengajian marake atene padang, ne yen mubalike ngono kuwi marake peteng. Oh, ngoten niku. Ya jenenge ngene gayeng. Wong ning lak ya padha berarti nak kiai unen elek lak terus sing ngrungokke dungu yudha seneng iki berarti kelasnya padha. Elek kabeh ngono lho. Nek pripun kadang nak ngono jare ra payu nggih. Jare ra payu, sing payu masih ngono-ngono kuwi. Ngono ya amplope jare gedhe. Nah, kula amplop-amplop gedhe terus ate cilik. Nek saking gedhene tak buntul kitab. Ben ketok kandel lur. Gedhi buntel kitab leboke nggon karung sisa gitu. Dadi awak jeneng ngaji niku aja pisan-pisan ngaji duwe orientasi dunya niku ampun. Ya sing mulang ya sing di mulang ku aja duwe orientasi dunya. Engko cacat salah siji. Nak kudune ngaji ku dadi pepadang go akhirat ning mergo salah siji ning duwe orientasi sing salah, engko kabeh ya akhire elek. Hamud dunya zulmatun fil qalbi wa hamul akhirati nurun fil qalbi. Wong sing sedih mergo perkara dunya iku dadi pepeteng manggon jero atine, lan wong sing susah sedih mikirake akhirate iku marake pepadang ana ing atine. Dadi teori gawe atine iku padang pepeteng iku jane gampang. Nak pengen atine padang dunia aja ngasih mlebu ning kon ati. Lho ngono ya.
duit tak jumlah guna ngati orang yang jual. Ini lanjutan kita duit kok lebok-lebok ini ngati tuh ibu ya. Hilang duit 10 euro muring-muring seminggu kita yang lebok tenang. Apa nak muring-muring itu semuling kenang warung kondor. Mulih ke warung yuk kondor. Uang duit 10 euro hilang le kondor ngasih 10 dino. Berarti setiap dino lah regane 1000. Ya wis ilang, ya wis ngono ae. Bali alhamdulillah, ora bali ya alhamdulillah wis ngono wae. Lah kula ngerti sing jipo, ala mbok yo ben wong kono butuh, wis ngono ra wis. Yo, iso ra ngono kuwi. 10.000 ilang jenengan ngerti sing jipo. Terus sing jipo ki jenengan pancen anyel tenan. Iso ra meneng ngono. Iso Bu. Nah terus kok kapak ini? Kok orang-orang nyatanya rejo belek ini? Kok rasanya rejo belek ini? Ini kan nalikannya nolong nyolong duitmu. Terus kok orang-orang kok rembuk le nyolong sakit turute. Sing dosa ini jenengan. Dia dosa ini nyolong duit mungkin nyanggung duit. Itu lah harus kehilangan. Nanggung dosa. Ini rugi pora. Dadi aja ngasih wong tu mindak elek malah dosane nang awake dhewe aku ngapus. Ku iso ngoten iku iso. Niku nggon kitab-kitab tasawuf niku keterangan ngoten ku kathah. Mula nak kelangan barang meneng. Syukur nang Gusti Allah. Lah kok liya dina weruh barangmu dinggo tanggamu meneng. Kuwi ku ndek ku yo aja. Menawa ya alhamdulillah. Barangku mesti tunggu ngono lho ya. Sesuk aku tak tuku. Nah, ngono ya Bu. Klambimu telu colong tanggamu alhamdulillah. Wis ben. Wong jenenge diteri ganjaran ora gelem. Yo. Iso apa nonton, Pak? Zara. Iso ngrumakne. Iya dong, nang rumah lagi so, yang pelakon ini, angel, itu tuh dilatih tuh, sing angel-angel itu sing diajar ke kajian. Nak rumah nanti lah gampang tuh, meneng tuh angel, nak keluar pun meneng rumah bukan, tapi gampang meneng. Nunggu lah rumah bukan, dia tak sinau gitu. Tidak buka ke, tapi ada pembukaan. Nah, ada meneng lah, wes meneng. Nah, jenang gampang pembukaan kan. Soalnya lu ngenak-ngenak ke uang. Kok muring-muring kira moco kamu sepinter meneng. Ini rasa moco kita rasa ngaji, wasis meneng. Apa? Ngenak-ngenak ke uang, ya Allah. Nggak usah diunak-ngenak ke semar si jiru, balikannya pembrutuh. 100. Ngono iki lho nek nyara Jawa kok. Oh, jenenge balesan iki kudu luwe akeh. Jenenge alesane ngono kuwi. Nah, dene iki nek kepengin atine padhang, kepengin atine tansah entuk pitutuh Gusti Allah, pikiran kan ati iku ora usah sedih mung perkara dunya. Mangan rata enak bareng kan mung sedih, Pak. Mun kersane. Kok kira-kira ora enak, kok delok enak kok ndidik mlayu nang sepoko. Ngono wae. Aja-aja. Aja-aja entek wae ya muring meneh sine wae jenenge. Nang omah mangan krasa ora enak, anak bojo jak nang sepoko. Begitu barembe mulai ngono-ngono bojone itu salah. Goro-goro akhir entek semene kan ya. Jadi mangkat susah mulai ya susah. Wis kelangan duit isih susah nang tekan rumah padu karo bojone ngono ya. Yo padu mboten lakune. Yo padu Bu. Oh iya. Kulo nang delok potongan-potongane padune rada grep. Saiki iki wong iki yo kerep do padu iki mergo wis ra ndur radio. Kelak kangen rumoke
radio. Biyen ana nggon radio kala ya ana toprak itu. Ana toprak, ana apa? Keroncong, krawitan. Anggere awan panas do dahar siang bareng-bareng. Kelak sing dirubung ora bertumbuh. Karo radio iki. Boten nyewareng ngrungokke krawitan. Ya Allah. Lah saya iki ora patek ning radio, lak TV nyetel ya sedhare do main dhewe. Main toprak dhewe. Kuwi kangen zaman zaman biyen. Kalau ngalami ngono kuwi dadi sempat bahagia ngira kelingan biyen enten mahitan niku sing jeneng gedhek ya. Terus bapak enten pojok sing nyetel ngono radio bapak niku biasane. Nak simbok ya neng gen pinggiran seni ngono pun ngono ya. Ya nggon waton ngono kae. Nak nak waton Suloyo kuwi. Mangan sego jagung kluban agas sambil korek wis lawe toprak niku segere enake lah biyen urip ngono ya do iso lah kok sik iki padha mletak men anggur ora karo lawuh apa ngono ya Allah gayane kuwi pakanan jejeng iku sampal sing kula sejajar kula lho. Ya sampal, lho ya dibarengi sampal padha aku. Lho sampal garbu. Lah nyong paling mewah ya tales karo kimpul. Iki mewah. Nah iki sing dikenangan ngoten mang syukur teng Gusti Allah. Sing dikenangan ngono. Wis ora dikenangan ngono iki malah wis susah. Wong kan anggere awet lahir kok kur seneng tok. Iki yo suatu saat ngur rekosone ngrasake. Ngoten. Lah sing rekoso biyen wis ora ngrasake kadung kulino ora krasa. Lha iya. Sara kula niku ora tek njeng ngrasake mergo wis kulino. Lah sing tuwa-tuwa niku lha malah wis mbanti. Kangri kulit mitro ya wis Gusti ya. Kena cerita ora anak-anak ngono. Walah cah, nek aku tuh uyahku wis akeh ngono. Ceritane. Jarene menang uyah jarene. Wong tuwa ora gelem kalah karo cacing ta nggih. Kowe iki mbak pinter ngono kuwi. Ning kowe iki bener ning urung bener. Wong tuwa nang ngomong rencana mergo dikalah. Dadi cah nom jare bener, nek wong tuwa jare bener luwi terus jarene nah kowe iki ngelmu mukeh ning ngurung patek pengah laman kuwi saking le nutupi gobloke kuwi lho iya nah kula niku anggere petuk wong tuwa ngono-ngono ya tak bantah wae ya biasane sing ngelmu mukeh iki pengalaman mukeh nah cara jenengan tuwa ke pengalaman apa ngurung ning pedhot tok aku ngono lho arang-arang yen dek cilik entek wani nak saiki soalnya. Ning aja ana nar wong tuwa aja ngono ya aja kok tiru kula niku elek kok aja kok tiru. Nek ana wong tuwa njuk gojek bareng biasa. Ning wong tuwa to sak niki nak ngerti kula gojek dos seneng. Sebab do ngerti nak kula dek mbiyen ra iso mbuka. Iya ya lha sakjane. Mbiyen aku sing ngomong kula. Petuk wong ning dalan iki liyane jegidhek serene. Ditakoni sik ya semaur sithik-sithik. Engko gelem rembukan ya elek niku. Angger seneng celupitan kok kula ngiringin. Petuk mbah-mbah do muleh kok pasar. Angger aku akeh becik ya becik. Dan mbah, dan mbah. Oh iya le, mangga. Padahal aku kek edan, mbah. Kok ibu do semaur. Oh iya le. Lo nak mlaku muncul, ya niku muncul. Niku bling kula mbiyen kuwi aja ditiru ki elek iki ning saiki wis dadi ngapura ya lho terus mbiyen ki seneng mandek ya mandek ndelok ibu-ibu do ndendong karo nguyoh iki do kelingan sing foto kuwi sing kelingan ning ora ndek pikiran piye mbiyen iku ora ngono ora ndek pikiran piye tur piye to nak nguyoh karo ngadeg
wis mbiyen iki tapes iki reneng sing suci, kuwi yakin reneng sing suci. Nah kudu nggake sak dengkul terus nguyohnya ana arek keneng aku. Lah ngopo tek ora ngadeg? Lah nak lungguh kok sing ngangkatke gawan ora aneh. Niku mbiyen lho. Saestu mang tanglet niku ibu sing tua-tua. Saya ini konangan jadi harap isin ini dia mesti tewas. Anggere mangkat tekan wangan kayak nyuyoi yang berwi. Kau nak mulai mandeke wangan saya dur kayak karo buka oleh-oleh nyicil mangan sih. Ini ku rada hafal kan. Jadi nopo ku zaman dia ini. Ini ya dinikmati ini nikmat. Wong dia ini ku ambak kuasa yang menurut ora patek gagas, ora patek sedek. Ku beda wong saiki, wong sakniki kok apa-apa ketok cukup, ning gampang sedek. Iki sebab e apa jare? Kira-kira sebab apa? Non? Loh, ya mungkin sebagian nggih. Biyen niku ora didit, ning yo ora nduwe utang. Biyen. Saya ini sudah duit utangan kabeh. Itulah yang sudah. Itu saya ini. Ya, kan salah lagi. Iya. Jadi kadang awak diri saya ini kita mewah jebul ini. Terus di utangan ini tegel-tegel yang orang saya gede aja. Syukuran. Ya Allah. Akhir bar pencairan kok syukuran gini, sedih syukur kok belum sedang ngijel. Ya Allah, uang desa lagi ya, rumah sana itu rezeki nomlok. Ya jajah musik kok. Ya Allah. Ini ngapain, ini gue ngapain. Yang tuh utangan syukur apa meneh hasilnya diri kan mesti gitu dong. Ya jadi dia niku ora patek nek wong susah mergo wong dia niku rum patek kenal duit akeh pikiran karo atine mah ora gagas ngono kuwi mulane bahagia. Wong saiki niku apa-apa dicepaki duit akeh ning mergo pikiran karo atine kesedot ning ngono kuwi mulane gampang peteng atine gampang susah. Oh ngoten niku. Kadang malah gampang stres. Aja njuk stres niku. Nak kerap stres mikir duit umurmu cendah. Lungi, wong sing stres terus susah goro-goro dunia. Niku mesti nyuda umur. Oh, niku ngati-ati. Daya tahan tubuh yo sudah karo apa? Nak kerja jatah 90 yo sudah di mulai yo. Kuwi wong sedhih ngono kuwi. Mulane mang seneng mawon, syukur karo Gusti Allah menung didit ya syukur, radu didit ya syukur, sempenin awakmu sewara, sehat, bisa ibadah itu nyuruh. Nak wes sehat juga apa organi piro? Jenengan ini sehat lah ya? Minta didit saya ke terus satus, beripati saya padahal. Nak mau cokor Quran, gue. Ini lah pas kan? Gitu. Wong jarene nak maca Quran nggo kacamata ngono nek bisa ngedit ya rasa kacamata nang. Ya alhamdulillah. Jadi wong sakniki niku itu mergo kekiyang kemewahan niku justru malah gampang sedek mergo pikiran karo atine katut teng mriku. Engko duit ki mandeke nang kantong, mandek nang tangan ora tekan ndur. Ati ngono kuwi sepeda motor wis mandek wis nang ndopo ae. Nah garasi ora nang ndi garasi ku gayamu. Aku ki monggo boke nyang garasi ku ya lang nang kandang kok garasi. Wis ora sang gayam ya kondo wae. Ketemu tak kok kandang. Ngono tak kuwi. Wis cukup mandek nang ngono ora usah tekan ndon. Ati duwe bondo apa wae. Arbe mau arbe rumah apa? Oh setekan gon hati, rumah gak dicet. Wah anak langsung praktek nulis. Wes ben wah. Apa cete anyaran? Anak mau kasih rencah. Orang ngerti cete anyar barang ya.
Wong sok mati yo chatmu ora kok. Wis ben kok ora yo ben anakmu seneng ya to. Dungo nang anake wis gedhe dicat nek yo kan ngoten iki. Kula mbiyen duwe dosen. Teng Semarang niku dosen tasawuf. Niku omahe sing dicat separuh munggah. Terus tak kok. Pak niku dek separuh munggah. Sing isor cepak ning go anak-anak nek arep orek-orekan. Karena jenengan nak terus kok rampas bulpen ni, dah pisut orang genah, sengerang genah ni jawab aku. Jadi nak anakmu ke latihan nulis neng gunting buang neng mau gak? Oh nulis biar lu kreasi kok. Alhamdulillah ngono tak tambah yo sakit segala lah tak tambah. Besar masalah. Omah reket mergo tulisannya anak ni apa? Oh kata dia. Jadi hamud dunya zulmatun fil qalbi wa hamul akhirati nurun fil qalbi. Ay tegese al husnu utawi nyusahake gawe susah fil umur ing dalem pira-pira perkara apa al muta'alliqati kang gumantung di dunya kelawan dunya. Jadi sing dimaksud adunya niku sembarang kali sing digantung ake neng persoalan dunia. Ini awal dia ini sing jelas yo bondo dunia ni, bondo dunia terus ono sing ngarani rojo Brono, rojo Brono, rojo koyo nak rojo Brono ni bangsane emas, inten tak diturute rojo koyo bangsane sapi, wedhus, ngono iki tak mlebur aku. Tidak ada orang yang janjiknya gitu. Ini lagi bab-bab yang ngotong itu yang muta'alikwa di dunia digantung ke neng dunia. Soro itu tidak ada apa al-mulud lima apa nusakan yang utawa metengi filkalti dalam hati. Jadi wong sing susah hati ini gara-gara dunia orang mungkin di padang mesti bakal peteng. Ya ora kurang dunya tok. Duwe bojo sing dilalah ora pranane ati, wis ora usah lebokke ati. Duwe iki apik men, saiki lek. Ya dhewe. Ya aja gawe sedih. Lah nek ketemu wis kuwi lak kepriye? Lho, wis ben wae. Kok kasih gelem ngono lho. Hah? Acara iki wae kuwi. Soalnya ngira Pak ini jawab gelong ini yang wedok ya gendul kalau lu gelong mana? Kalau wedok itu rakyat dulu lho Pak mana aku jalan untuk gelong oh apa mana aku Pak ini? Terus itu modalmu kok kata amrong menurut kadang orang wedok kok diwat dulu lho ya lah semungguli Pak orang mungkin bisa gelong ya Pak caranya aku buat didandani semua orang-orang ngomong. Wah, aku dulu. Ya Allah. Wis rasa dikit persoalan. Soale jeneng wong rabi iku ora mungkin sak durunge rabi kok ketok elek ora mungkin. Mesti ketoke api iki ngono. Weruh arang-arang wong ora gur nak pas dandan. Iya to. Ketoke dhisik durung rabi iku lah ya ora jeneng kowe bareng. Jadi pas ngedenelak itu lah yang ngerti. Ngerti ini kan mangkat ngangdi, ngono dandan kan apa ini? Dengan pengajian dandan apa kan? Terus nalung rabi ngono itu ya PC tunggu masih ngono. Rabi tolong saya apa? Biasa ngono ini. Ini pak ya, bujuk ini kan biasa. Ini derung. Ayo, seurung biasa. Bisa mesti hati dari Allah. Biarlah. Malah bisa mesti hati langsung biasa bentuk yang lain nanti. Mungkin. Wah ya Allah. Eh sebenarnya tenang mohon Pak. Nak dibujuk galak ngalamat melebus warga. Lalu seurung ngenesin. Sakwaya disenengnya ngenes lho. Lah kok yang ngenes ya
yang mlebu swarga. Ana cerita ngono apa? Ngene ya, kok menak kok cerita kok kayak wong mesu ora sida. Jadi al-umur muta'alliqatu bidunya. Persoalan-persoalan perkara-perkara sing gumantung kelawan dunya. Sorong di pandu dadi ake pepeteng nuntun ati mergo apa iki sedeng. Dadi iki berarti maksudnya ya ora mung gondo dunya. Termasuk bojo, anak, mertua, wong tua, sakit turut iki kabeh niku muta'alliqah di dunya. Wong tua iki nyedah orang. Ayo saya ngomong tak cakap. Jadi ngupain uang tua itu gampang banget. Ngomong-ngomong gampang. Ini kalau aku juga rembukan ke konco-konco itu. Kesimpulannya jadi berpada. Uang nom gue ngarani uang tua angel. Sebab uang nom belum tahu pengalaman dari uang tua. Lah wong tuwa ki ngarani anak ki ora angel mergo wong tuwa wis tau nom wis tau cilik. Lah sing nom-nom ki gandeng utawa ngalami tuwa ngono ngopen wong tuwa ku jarene angele wis padu ndek nek ngono. Ki anak kurang ngajar ki lan ngono. Iya. Ono sing sampe ndek sampe ngelap iki. Jadi mergo urung pengalaman dadi wong tuwa iki cara hukum dunyane ngono kuwi. Terus aspek lainnya biasanya wong nom ngopeni wong tuwa niku secara psikis ki rada ana tekanan. Ngono. Karepe wegah sing jelas iki, karepe wegah. Mergo kulino diopeni kok kon genti ngopeni abot. Genah anak iki ngerti nek wong tuwa ki sing ngopeni awet cilik. Lah kok saiki genti kon ngopeni ngono kuwi berat. Niku lho dadi no faktor-faktor ngoten niku sing. Lah nek nang wong tuwa miturut jenengan angel, yo ora usah lebokke ati, benane ora penting. Wis ben iki urusan dunya tak pasrahke nang Gusti Allah. Muga-muga nek aku kuwi ngopeni wong tuaku menurut aku angel, muga-muga aku sing dinyapura. Ngono aja malah muga-muga wong tuaku dinyapura. Wong sing salah iki kowe kok malah. Ngopen wong tua rumong sangel iki sing salah anak ora wong tua. Muga-muga aku dinapura karo Gusti Allah. Lho ngoten. Niku duwe anak angel iku urusan donya niku. Ya angel ya ana palomongso niku ora sak lawase angel. Sing penting anak niku aja dimanjakan. Nek anak salah kuwi ya elekno. Nek dilekke ra iso senenono. Niki tuntunan Quran. Didik anak niku sik dhewe kudu maudzah hasan, kudu nganggo nasihat sing apik. Nek wayahe falyaqrib kudu mendung pentungan niki Quran. Lah nek anak salah kok jenengan ora tegel milike sing dosa sapa? Wong tuwa. Nek ada iki sing dhewe anak rada pintar-pintar niku nggih. Kadang ngarep nyeleke wis wedi iku. Soale nek digelut wis kalah. Ngono. Dek cilik blandan bisa gedhe ya nyeleke rawani, racake ngoten. Terus kadang wong tuwa niku saking tresno niku nak lah mungkin nak anak kula iki malah lunga niku ngono kuwi. Nak cara almarhum bapak mbiyen ngene iki. Anak nak tak eleke ninggal beneran malah rasah mulai sisan beneran dosa-dosa wong tuwa ngono. Lho bapak kula kalih kula nateng. Nggih, nak kowe kan nekat dadi wong tubrah umpamane ya. Aku kok ora gelo. Dadi ngoten to. Lah kowe sithik kok aku ora dosa. Kelangan nduk siji ki ra apa-apa. Lho nak bapak ngono. Dan anu nak nduk iki langkah kabeh aku aku. Lah bapak tenan. Mulane aku nyubung ibadah sing akeh. Ben aku sok umpamane anak reneng sing sondungake aku tetep duwe celengan. Lho niku bapak kula kok. Mulah ora anak-anak karep piye-piye iki dadi rawani. Lah wong kok ndek tekad kelangan aku reneng masalah ngono lho ya arep mau apa. Dene umpamane kula lunga sing perkasa nggih kula. Tur niku menate terbukti.
Goro-goro kepengen mulih nonton bal nang Cepogo niku, ora entuk turu omah kok piye. Kandhane kabeh lawan kandhang yo ora entuk. Akhire kowe turune panggonanmu loro masjid wong kuburan ngono kae. Tindakmu. Are kula turu masjid nang bawah tren, jaman yen ajare gawat ngono. Mengger iku mak belum, belum, belum wedi yo. Arep mlayu nang omah rento. Ini nang kuburan ta piye? Jadi bapak nate ngoten niku. Jadi napa wong tuwa niku tugase didik anak dadi apik. Mbok yo nganggo keras wong tuwa ratusan. Nak memang dilekke cara alus ra iso kok jenenganku kepaksa ngeplak anak ora dosa. Lha ngoten niku perintah Kanjeng Nabi. Bocah umur 7 tahun lekas dijak salat, dikenalke salat. 10 tahun belum salat, digapake. Gebu nak dipukul teplu ngono ya. Dikepuk, malah dibloki ya. Dijiwit bokonge apa diceblek ngoten lho. Ayo ceblek ra buku ka bare. Dugan. Nek iki cara teori Quran ngoten. Nek wong tuwa kok saking gemate ora anak, anak ngasek kejegur ning dalan kemaksiatan dinengke sing dosa sing tuwa. Jangan buron dosa mereka anak. Buron kata, dah jenis dia carane. Ya cah sak ini niku potensi rusaknya luar biasa. Cah sak ini potensi rusaknya luar biasa. Mereka ngomong sekolah daring mesti nyekel HP. Biasanya nyekel HP buka liani buku game buah apa. Kadang ono iklan rang-rang-rang-rang, lak dicepai wifi sisa. Harus ngapa rarusan. Nah, sobat yang dosa yang harap ya wong tua. Dosa ini wifi sanggun-gun. Wong tua ini saya ini ujian ya Allah, semua yang ngapi. Iya tuh, orang gaya ini. Kebutuhan. Jadi kebutuhan. Ya moga-moga manfaat. Kalau ngomong-ngomongnya moga-moga manfaat. Nak ngasih orang manfaat. Malah kok mudharat iki dosane tiga siji rezeki ini Gusti Allah digunakake nang barang sing ra kandu pindune anak-anake dosa gara-gara kuwi wong tuwa ya entuk dosa kok sak piturute mulo nggih cara awake dhewe ayo nak arep kepengin duwe apa sesuai karo kebu tuan urung butuh yo ora niku gara-gara iki HP iki ora iso menghasilkan siji sing positif, loro sing manfaat, ping telu hasil dunya. Ngono terang-terangan. Ora usah ngono. Kadang saya kira wong ndhi HP ya apa. Kadang tuku HP iku ora le, ge telepon ora ge WA. Ngrungokke lagu. Ya Allah. Nara ndelok film niku. Ya luweh lah bahas ngono ya repot. Oke wong muring-muring. Jadi wis bahas ngono wis. Kono muno repot. Kono iki kelhape yo ngono kuwi ya. Wal khusnu fil umur muta'alliqati bil akhirah. Wal khusnu lan utawi nyusahake sedih duwe rasa prihatin. Fil umur ing dalam pirang-pirang perkara al-mutaalliqatikan gumantung apa bil akhirati kelawan persoalan-persoalan akhir. Soro munawwiru nggih nggih. Sing viral men pedhot agek nggih. Kelare doktor Haji Munawir MM. Petugas dari Kabupaten Munawir lho. Soro ngenani dan dadi ake apa munawiran iku madangake lil qalbi marang ati. Jadi awake dhewe niku prihatin kanggo masalah-masalah akhirat, mikir-mikir masalah akhirat iki sangku wis cukup apa durung, salatku ku wis bener apa durung, sedekahku wis pas karo nikmatku apa durung. Persoalan-persoalan akhirat.
anak-anakmu iso iki priye? Nah aku serana iki kira-kira sing disembah iki sapa ngibadahi kepriye? Njuk dunya se ngono kuwi apa? Jenengan kok njuk mikir nandro anak jenengan. Anake turu mangsawang iki njuk mikir ngoten mboten. Lena sono aku serana iki lak iki sumben iki salatmu piye njuk ngono kuwi ora? Ora ya. Sok kuwi nak tak tinggal lak nasibmu piye? Lele. Nikah di konon kuwi mata butu nami berarti ya anak-anakku sok kena aku rene sing kok sembah ki sapa lho ngono lah sing kok sembah sapa ki urusan ora gur ning nyembah kok ning ning ibadah-ibadah ku sok kira-kira anakku nek wis tak tinggal ki iso dadi wong sing saleh ahli ibadah apa ora iki kudu diperhatikne nek rasane wis sak iki niku iki sembah anakku njur nyambut gawe apa iki lho sing dadi pikir masalah gitu. Nyambut gawe apa wah sekolah ke sing pinter ben dadi apa dadi apa jenengan pengen anak jenengan dadi apa wong saiki cita-citane dokter polisi tentara cari terus lurah. Enak sih cita-cita ini jadi RT itu. Enak cah sekolah kan ini, wah warna-warna gak ya. Ditakoni bojomu ini. Leh, sok pun jadi apa? Supir truk. Lo sedunia lah apa? Bu, aku rasa gue jadi supir truk lah apa? Bupati wae. Lah cita-cita sing apa digumantung ning donya ngoten niku ora sang jenengan kuku. Ning sing dikuku ke priye? Piye carane anakku nduwe cita-cita sing bab-bab sing apik sing saleh. Misale aku sok kepengin apal Quran Pak, ya dukung sing apik ngono. Kula sok pengin kepengin dadi imam masjid sing apik, ya ngono didukung sing apik. Di pondok ke di sekolah ke di pinter ya ngoten. Aku kepengen dadi ahli Quran. Oh, alhamdulillah. Anak kula wis cita-cita berubah kok. Wah, dhisik Gusti iki cita-citane dadi presiden. Iki mondok sesasi nang Yogyakarta sesasi takon wis beda. Pilih sok dadi sido dadi presiden. Enggak, Pak, banyak dosanya. Dadi apa? Dadi ahli Quran. Alhamdulillah. Wis malah lagi sesuai lingkungan, lingkungannya digokke nggon lingkungan sing kira-kira marake bocah niku cita-citane ya nyang arah akhirat. Itu wong tuwa dadi ayem ngoten niku. Dene cita-cita dunia ku rasa dikukui tenanan, ya diusahake sok iki bocah iki iso mulya dunia mulya akhirat. Dengan dulu. Nek nak kira-kira ki iso negur mulya salah siji ne, pilihan mulya akhirat. Ngoten. Ning biasane nyun sewu niku. Biasanya uang pun nak penting ke akhirat. Dunia ini karena Gusti Allah ora didadek ke kadar. Biasanya ngapain juga. Nanjenan lak urung buktek gitu ya. Urung, mergo ngapa? Nyak akhirat nanjenan isek mamang kok. Isek mamang. Orang mamang biun nyatanya anggere wayah ibadah kok kira-kira ono hasil dunia oke okay, terganggu kok. Ini berarti lah nyak akhirat isek isih ragu-ragu mergo kahanan dunia. Ini bolak-balik anggar kula muni ngono ki ya ning ora beneran iki mesti kan. Kurang pro banget. Ijane bolak-balik tak atur kene nganti aku krungu nek ngono ya arep ngono. Kono ngono. Ngajak ngaji wae, salat-salat. Ana salat ora gelem. Ben swarga dipek dhewe enake ngono kuwi yo. Ruwaku kene enake ngono kuwi. Nendanganu pedhot melu dikondangke. Jare wong pedhot iki gaweane ngaji yo. Opo yen pekerjaan ngaji ngono kuwi yo enak. Nek kula ora tau pedhot ben welan. Tapi kula yakin uang sing gatekake akhir uripe ning dunya digatekake karo Gusti Allah. Niku kula yakin 100% gue yakin.
Nggih, jenengan ra tau nyambut gawe, sing ngomong sapa? Kula iki yo nyambut gawe bareng. Saking sedhe nyambut nang omahe njenengan nyambut gawe kula ngungsi. Ngungsi nang dhewe lali. Anggere nang omah akhire kas nyambut gawe sithik kula nggih. Assalamualaikum. Mak ge ngomong ae mak. Apa mana anggere sing teko nawur kok sedina jagone nawur ora jane dikai tenan. Lah untung aku ngira nang omah alhamdulillah. Aku ditelepon enak to. Nah, sebab nak cepono, aku muna nang kene wis tenang aku. Dadi kula niku nyambut gawe, padha jenengan nyambut gawe. Iku mungkin orientasi nyambut gawe beda. Kadang jeneng takon iki wis mulai enteng kae. Terus nyambut gawe golek upo ya Allah. Upo ki anggale sing nggonku akeh. Nang pesaran upo. Ngapa nyambut gawe? Nah kula mumpun aku watur ya. Nang kula niku takon wong nyambut gawe napa? Kewajiban wong urip nyambut gawe. Wis ngoten to. Ora golek duit. Ya ora to. Ngapa golek duit nang duit iki golek nang kalen ya ora. Golek nang Tegal ora ketemu kan ya ngono to. Golek rezeki, lah rezeki wis dijamin Gusti Allah digoleki ku priye ngono to. Nek bukan waktu ya wong iki kan. Kau nyebut gaya apa? Netepi kewajiban urip. Apa orang gulai duit orang? Duit di gulai orang enak. Gitu. Nggak, jenang gulai duit enak kan? Orang. Yang pasar gulai duit orang. Yang pasar itu ngedol gawan. Tak mana tau? Ngedol gawan yang gak jual duit lah orang gulai duit. Yang Tegal gulai duit. Itu apa enak orang. Yang Tegal ini nyebut gaya. Ini. Gula rezeki yo ora. Ngopo rezeki kula iki Gusti Allah wis jamin rezeki ya rezeki mayasa. Malah ono sing dikhairi sapa. Allah paring rezeki marang wong sing dikarepke kadang tanpa perhitungan. Ngopo dadak digoleki wong wis dicak? Wis. Wis ben nek ora nunggang nek takon aku dadi tak kono. Anu jenengan nyambut jamu niku ora kudu entuk duit, ora kudu entuk duit. Wong wujude rezeki kok ora kudu duit. Yo tau nyambut gawe blas rentok duit yo tau, ning ora masalah. Kula kok tau nulis buku ana telung penerbit, ora ana sing bayar. Aku meneng ae terus ben wae. Tak bukune diwaca kok manfaat entuk ganjaran. Nah, duite mangkar digunakake kono barang sing manfaat aku ya entuk ganjaran. Kuwi ora ngarani diamusi, ora. Wong iki ngapusi karo orang mung tergantung persepsi awake dhewe. Nek awake dhewe nganggep ngapusi, wah kono ngapusi aku rada gede. Iki berarti padha dhewe rada ganjaran. Sebab mung iki mulai kaki. Lah gobrokmu iso dihapusi kan ngono. Dadi wis ben wae lah. Nek durung rezekine yo iki hake wong dhewe kersane. Harusnya nyambut gawe aku. Ya nyambut gawe iki ngono. Kadang awak mungkin nyambut gawe hasil gerbuang liya. Lha nek omah-omah yo ngono, jenenge nyambut gawe nyatane hasilnya gimbayar oleh sekolah. Lha gerbuang yo tok anakmu. Mbok kok nggo dhewe ngono, anakmu kok golek dhewe. Dadi iki nilai awake dhewe nek iki jebule nyambut gawe iku ternyata orang nggo awake dhewe. Nek wadhe butuh alah syarat oke. Apa ana sing kudu nata tegas apa kok wis nata ora kudu tuntut apa. Untune wis rapate tegas, ilate rapate peka, bedake asem ro wedi wis ra iso ora. Mangan sedithik wis. Lah iya. Butuh sepira. Oh. Iki kesempatan infak sedekah nafkah kan ngoten. Mulane yo tetep golek sing akeh. Nggo nafkah ya anak bojo, nggo ngragati anak golek ngelmu, manfaate terus iku lho ngono. Kuwi gitu kudu dhewe kudu yo ana watese kok. Sepira kudu. Dene kebutuhan wong niku ora akeh, saestu ora akeh. Rencana mangitung niku diitung sekali dahar niku hitungane pira. Ora akeh kok. Wong nang desa niku butuhe tuku asline gurono to nak nantri makke sing ngene ngomah lho. Tuku yah ora larang.
gula iki ora kudu guna dino nganggo ora masalah. Yo wedi penyakit gula yo. Nah, soal di penyakit gula ini kan penak ya. Aku minum air putih biar sehat juga ya. Bukan karena di gula. Ini ya sehat tenang. Kebutuhan ini orang oke. Wong kluban tegal ya, neng kebun ya. Kalau itu kan gini yang kebun ini udah oke men godong-godong. Ya Allah, Gusti Allah kalian nyepahir ya. Gampang men. Lan kebon piye nang sayur teh do tuku sayur jane ya ngopo. Ku wong gaya kebon nang kebon nang dayu wis ra kanggo ya to. Teh ora tuku gengsi lan gaya. Nazaro kula ya sing kok kebon piye sing ya sing penak. Lan ben kula niku ya parane mbok mbok ngono jepane ilang piye aku ngono semlang ngono. Jadi sekolah nggak terus global Jepang renen kan yoi, dengan yoi nandur lor yoi, Jepang ni sebetulnya yoi nak lahir, Jepang ni ratu bumbu ni, terus yoi bumbu dia, terus jos lah, Jepang sambil sambil kerbau anyar, tahu nya anyar, koi Jepang ni. Sekolah yang jadi nelayan kau bayar Jepang kan dia. Yenang ngeleh penak bayang kembang. Penak. Al muta'alliqatu bil akhirati sara munawwiran bil qalbi. Jadi wong sing iso mikir-mikir akhirate, prihatin masalah nasib nang akhirat, mikirke modal nang akhirat, iku marake munawwiran. Iso dadi madangake apa qalbi, atine. Atine iso dadi padhang. Atus niki enten donga niki. Jadi dunga ini kan yang menjadah Likrul Hafilin itu selalu diwajar. Allahumma la taj'ali dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina. Ini kan yang Likrul Hafilin mesti diwajar. Allahumma ya Allah Dukus di Allah la taj'al ampun beranda tersakan kedui kula ini napa adunya ini pokok yang dunya akbar itu jadi luwe aku luwe gede apa dunya itu mau hamina niku kok dados keprihatinan ing kula. Allahumma la taj'al dunya akbar hamina ya Allah ampun benar dadosaken perkara-perkara dunya niku dadi sumber keprihatinan ing kula lho. Dadi nek donga kuwi aja kakehan lek njaluk rezeki kuwi ya. Donga ki akeh no lek mung njaluk nasib akhirat apik. Masalah dunia ini jalan ini dunia ini sedek-sedek wae. Mungkin hasilnya suka. Mulut dunia itu dijaga. Jadi nak dunia itu dunia itu dipatut-patut gue sopan santun yang Gusti Allah. Intinya dunia itu orang penjalu ewa. Neng intinya dunia itu nopo. Intinya dunia itu awak dugi rumongso lemah nengarpe Gusti Allah. Rumongso rambut kemampuan apa-apa nengarpe Gusti Allah. Jadi doa itu hanya bentuk pengakuan kemahakuasaan Allah tengah itu. Jadi jangan merasa gagas, ingin kok dikabul, kok ampun digagas. Wong kuwi urusan Gusti Allah. Dan aku ini ngudok itu aja ndonga lak ngono. Usaha lak ngono, umpama Gusti Allah iki rembug karo jenengan ngono kuwi. Kowe ndonga ngudok ka aku kok memenuh, yo aja ndonga karo aku. Golek dhewe lak. Dan ini doa muhul ibadah. Doa itu puncak ibadah. Karena apa? Kelawan doa itu bentuk kepasrahan total teng Gusti Allah terjadi. Ngopo kon doa wis kepaksa senenge dalan akhire berkarep doa ning Gusti Allah. Ini bentuk kepasrahan. Mula jenengan ra iso ndadekke doa kok dadi target. Ngono aku ndonga keturutan. Ora iso nggih hak Gusti Allah napa. Ya ana donga sing iso di napa. Bahasa kasar kula niku donga sing nggo iso nggo meksa iku dituruti. Nek kan kuwi ora donga murni kuwi laku. Sing wis di napa sing dilandhesi karo kepinginane menungsa. Niku lakon-lakon niku kan kepinginane menungsa. Umpamane wah aku arep iki menyongsong usia segini kok jarene nak cara pripun
umur ku semenit siko kakek disuntak roh Gusti Allah. Mun iku ya nang lakoni. Enten sing ngomong to pribon. Dadi nggih pribon niku umpamane wong lahir dina apa ngono kuwi nggo rezekine ya apa dadi dina apa ya apa eneng sak endi laire iku terus diitung. Diitung oh iku berarti puncak rezekine umur semenit ngono. Aku nak cara pribon kok ya duya awet cilik ben lak cepet ya ora iso ana urung tekan wae. Lakone ya nang ana sing ngubung omah ping 17, ana sing ngubung desa ping 7, ya ana sing ngubung apa Tegal ping pira enten lakon-lakon ngono. Nek nak cara kulo ade ya wegah men semono. Niku. Wis ngono ngubung omah jare karo wudu barang kuwi ya dadi tontonan. Cuma langsung untuk penonton oke. Ini nak sing kula pahami niku jane ora kudu karo itu. Ya penting laku biasa memang niku laku prihatin mboten. Jenenge kepengin Tegal ora iso mbok kethek ya iso nganggo lakon mboten sakit. Kok hubungi ping 7 kok ora. Ya nak ora kepengin kesel ya sak celiwik sik ngono to nyicil. Sesuk bengi sak celiwikan ping 7 sesuke ping itu saya ngono lah kepira. Ini yo ono dungono ora kok bengi to. Dungono pripun yo ora tak kandhake. Niku. Kuwi ya nek lakon-lakon ngoten kuwi. Nek kula niku yo nyinaoni yo rung tau nglakoni kuwi. Yo wegah kuwi. Kon ngubungi Tegal ben ra sapa ngethek yo wegah. Kuwi mesake kethek to. Wong kedai yo butuh mangan barang. Kon nak arep gawe omah kon ngubungi pekarangane sing arep digomahi ping 7 iku cara-cara niki yo anti kebakaran, anti gempa, anti ngoten-ngoten niku lakon Jawa ku akeh ngoten niku. Jenengan nglampahi ora tahu, ning ngerti yo. Yo meguru. Biyen nak praktek iki gegi praktek kebukti wis ngono ora tak lakon terus ora. Oke-oke biyen sing tak dipraktek iki anu mabah. Pelek. Ini yo sing tak dipraktekke wong-wong nak wong kene rek ana. Ya temen malah tuh wong kene. Dia niku SMP kuwi praktek pedukunan nate. Kelas 1 MTS niku praktek. Kadang anak guru kira-kira anu di apa dijajal ngene. Mun nak mandi yo wis mandi wis ngono ta. Ora kok aku. Engko terus entuk ilmu anyar dijajal nang. Niku kanca-kanca kula niku akeh sing biyen ngerti kula njaluk ngoten niku. Ya kuwi gurke napa kengelmu. Dadi nek kula dhewe praktek ora tak tetep mubeng omah ngedrup bumi ala nyai temen. Ngedrup bumi niku nek cara umpamane kepengin uang kok dadak ngedrup bumi niku nek bumine ora iso geter niku tetep ra laku. Dadi iki justru bobote ning gedrup niku sing marake engko getarane tekan nyang wange ngelmu maling ngedrup bumi ya kan arep maling ngedrup bumi ping telu ngoten wis ngunci kabeh ora ana wong ngunangi mbok yo karo ngedeng ora ana wong ngerti ora usah ngilang ora usah dadak golek apa popok kowe ya jenenge jenenge teko ra ora usah golek kuwi arek ngedrup bumi karo idu ping telu niku kula mbiyen seneng ngono iya gak. Sebab apa ini bermasalah dunia. Allahumma ya Allah la taj'al dunya ampun penanda dosaken ing kula napa dunya masalah-masalah dunya niku akbar kok luwih agung-agunge hamina napa dados cita-cita sing dados keprihatinan kula. Wala mablangro lan ampun ngantos ing gono tutuke ngilminah iku kang ilmu kita. Dadi aja ngasi dunya kuwi marake tutuke ngelmu. Begitu wis entuk dunya, lek golek ngelmu wis wegah. Liyen niku Pak Yai kula, Pak Ali Ashab niku ngene. Iki ngati-ati menawa iki. Sregepo ngaji kaya apa? Rata-rata kuwi siji mandeke kuwi nak wis akeh. Nomor loro mandek ngelmu kuwi nek wis kecepet pupu loro ngono kuwi. Lha nyatane wong ki anggere wis apa?
wis rabi, wis megah ngaji wae. Sing biyen wis sregep apa? Sregep ngaji, mulang Al-Qur'an, begitu rabi alah wis ndledek. Niku Pak Yai kula biyen pesen ngoten niku. Mandheke ilmu ki werna loro, siji sugih, nomor loro kecepet kupu loro ngono ku. Lho saya itu ngendikane ngoten banget. Kula ora ngubah, ora nambah, ora kurangi. Neng bisa tak rasa-rasake kula ndelok wong daerah kene iki ya. Dhe urung di bojo ki ngaji sregepe ra umum. Bisa duwe bojo? Ya wis. Niku. Mula nang grene wong dadak lah aku wong wis rabi, aku pokoke apsal ge ngaji. Ora apa-apa. Apa mah begitu rabi langsung setahun duwe anak gitu. Alah wis. Kang Wardi ngrasake tenan mulane ya. Kayak kita itu nak aku ngomongin ini rot gaya gue tadi gue isi rotnya sergeb kok tenang itu sergeb leh sergeb ini temen saya gue dia nanti usung watun juga tak sambat gitu. Kan usung no tekan burgon gue diusung no tekan kulon yang baru kayak kok pun aku kayak nyubin yang sekolah terus nomor kali senju nomor itu kali kula menunggu Kang Slamet Pak RT ya. Golek watu. Akal-akal didol dituku dhewe karo Kang Slamet aja. Terus golek wedhi, ora entuk wedhi sekali dhewe ning klaren. Ndak iki sithik meniki. Ora apa-apa. Tambahi, tambah nyun sewu niku nggawa tombo di sini. Akeh dibuntel wedhi. Dia lulus Masya Allah. Dan itu gue jenengi soal itu nanti aku gak ngerti. Kan betul soal itu masih ini sebegian. Saya harus di Ngapura wong ogah. Dan ini Dungan ini mang mirip, mang mirip rasa tanggung pedar jemuan. Allahumma la taj'alid dunya akbaru hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, ampun ngantos dengan dadosaken dunya menika niku dados cita-cita kula, dados keprihatinan kula, ampun ngantos dadi gedhe ning cita-cita. Lan uga ampun ngantos ndadekake mandheke ngelmu kula. Tumatur kula jenengan kumun sepuh sek gelem ngaji niku kula yakin kula niku bangga. Nek kadang juga nangis niku nak ndelok jenengan sregep ngaji wis tuwa-tuwa kok sregep ngaji wis mikir anak putu ya. Lah yo isih golek nafkah kok yo isih nyempatke gelem ngaji iki luar biasa. Biasanya sing kerep-kerep tak dongake ya sing tuwa-tuwa nah sing nom-nom ki aku rempate mantep. Ora kok nyedhaki pati mboten lho. Ora. Niku sebab yai kula mbiyen nggih weling ngoten. Sing kok gadekke siji wong tuwa-tuwa ben ki bekas. Nomor loro wong tobat ben ku ngerti arah tobat. Lah sing nom-nom pun awet jeneng lakon lan anakmu mun santai ngoten. Soale ku kadang ki awet cilik manut mbeso gedhe mbeli. Niku ya kula niku. Pesen ngoten. Dadi kula niku nak delok sing cah nom-nom niku aku gerundungane muga-muga iki cah ora dadi cah mbeli kula ngoten. Nih. Wong kadang wong niku lak ora tau beling iki krungu wong beling-beling lak ngono to ya kepengin lho. Nggih, kula niku njuk dhece kanca-kanca niku kok. Heleh njenengan iki kalah kalih kula ngono. Iki sing ngece ngono iki ya ora niat ngece, niate gur yo ngajiri kalah kalih kula. Ngedhe iso. Lah kula mbiyen nglakoni dosa wae begitu tobat kok di ngapura. Nek lak wis ngicipi ngono iki. Lah njenengan lara wani ngicipi wong sing kerti nak dosa. Wailah pengalaman kan. Jadi kiai-kiai itu kadangnya gerudogion, aku kalah ro muridku. Karena lah muridku ki sempat ngalami apa wae. Begitu tobat dikai ngapura. Nek nek wis kaya kula terus arep nyoba nglakoni kok ben tobat apa ya iso. Kan ra iso. Mula dene wong dene Pak Yai kula wong tuwa-tuwa gateke ben tenggo
sanu karo wong sing tobat ben ngerti dalan. Nah sing nom-nom dungakno ben ora dadi sah. Mlih lho ngoten. Ngoten wonten paran niku kelompok pengajian kata-kata sepuh-sepuh. Nggih ana sing jawab. Mas Oleh iki kula ngaji ten jenengan tak gesangmu mati ngoten niku. Akhire kula ndamelke risalah niku bekal menuju kematian. Iku terus diterbitke ten tiga serangge sambut kematian dengan senyum niku dadi buku nggih. Niku sakwene gerah ngantos sedo. Niku buku niku mung di dekek nggih dodo ngoten. Iki lho ngaji karo Mas Oleh iki niku pokoke engko tak wasi kanggo anak-anak ngoten. Nggih ngantos mriki anak-anake sing gunake buku niku dikke wacan. Nggih. Nanten mriki mah durung tau tak dereng nate kula ulang ke panjenengan niku. Ijen ora kandha. Jadi bekal menuju kematian. Lalu terbit ke Gramedia, jadi luwih kandung mulih. Niku. Jenengan rasane, jenengan niku niku wae. Penting adine aja sedih gara-gara apa? Dunya ngoten nggih. Dhitmu 10.000 kan. Ben ora rasa golek ibu. Ora ora digolek jebul guru dicepuk putumu wae. Ngono. Sedulur wae. Saya ketemu kan? Ben. Lha. Saya ulang bele, ngono ya to. 5000 apa 10000 bele 10 ya. Saya ketemu menang. 1000. Nah. Iku aja cilik gedhe. Mun barang ilang ya wis ngono ngapa to? Pokoknya jenang itu barang hilang itu apa jadi gulai naik, terus kalau naik bisa gulai naik, burung bisa itu rezeki itu naik A kira, itu kata ini barang hilang, orang kok gulai, itu sudah kok gue yang ketemu itu sudah itu nara kok gulai lah kok barang hilang itu mau gulai yang kejecek, itu bisa ngelana naik ngejecek itu juga apa-apa barang hilang nang masjid kuwi apike disodakoke. Wong nang jero masjid kuwi rung rebut dunyane wis dosa, apa meneh goleki dunya. Oh, ngoten niku. Dadi jero masjid niku dikira nang budu dunya dosa. Mlebu masjid padha kancane badhe sami payu kira ora kena. Ha ngono apa madhe kok. Pa madu, yo metu sih, metu tak, metu. Napa metu? Kosong, boleh metu kamu jadi tekan jebol. Ayo biro sapi ni. Mesti sekat jam tu. Alah, ni kan tu. Guru retakon, dedak ngarat ngarat. Hukum yang ngatur ni tu. Jadi ibu ngatih tu tu. Yang pecut juga bergelang, ngasak kantong retakon. Ir gane biro tu so kape. Mulanya yang pecut curah sang gue buaikan. Tapi kok cuma gua menak kere masjid kok boleh tak? Lah iya. Orang usah digowo ya. Nek nyam masjid mulane wong nyam masjid barang-barang gowo duit. Semelang nak ilang karo semelang nak ning kotak ngora. Wong dadi iki napa dhewe niku diarahke kalian Sayyidina Utsman bin Affan. Jongasi dunia niku kesimpen nang pikiran nang gon ati. Aja ngasi mung masalah dunia kok dadak keprihatin tenanan, dadake dadi kepinginan tenanan ampun. Dunia niku dilakoni apa enake wae sak kecekel sak ketemune. Niki masalah dunia. Nek nang akhirat niku kudu njenengan golek dilakoni sak mbangkate, sak kuat-kuate. Niku urusan akhirat. Niku insyaallah ngoten niku nggo jaminane swarga ya. Nggih. Tandain mungkin manfaat minat dunia dan akhirat. Amin ya rabbana amin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa walidayya wa lijami' muslimin. Bincang masalah ilmu karo kemaksiatan. Yeah. Wa alaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.